sasan mahambar-hambar suruh gemuruh pating jerit kewan-kewan podo bandang medunso ono apa saknane aku pengen ngintek oleh sak isor petang gede. Gawe gilis Gusti Putri sembahan apa kang dadiaran kula ketulung kelawan ingsun nami kula Gajah Mata Gajah Mata leres Gajah Mata aku nibake matur nuwun lan sliramu Gajah Mata yen ora ana sliramu mestine wae ingsun bakal dawah kalenggak ana ing sak nduring turangga sampun dados kewajibanipun kawula alit bekti dhateng sesembahan Unring Majapahit Gusti Gajah Mata kula mergo gedhe labetmu kelawan ingsun mula gedhe panalimaning ingsun kelawan Gajah Mata ning kene ingsun bakal paring sesule kelawan sliramu Gajah Mata kula mboten ngepenginaken peparing saking Gusti Putri nanging kula menika ngaturake dharma bekti dhateng sembahan sesule iki pantes yen sliramu nampi sebab apa mergo sliramu kawula cilik mangerteni yen ingsun lagi wae kesemplok ing kahanan ana ing tengahing wono mula sliramu bakal tak paringi sesupe maneh ing ampal yen ngaten kula mboten wani nurak dhateng peparing namung sendika iki tampano manik sesupe ning ampal wis tempel ana ing kerajaan Majapahit sapa sing ngagem manik sesupe ning ampal yen mlebu ana ing praja Majapahit prajurit siji wae ora bakal bisa nyepi yen ngaten matur nuwun Gusti Putri kono aku bakal bali ana ing kedhap monggo nderekaken bakal tak katon kilamu ono prajurit kang Jogya marang yo raja suke kandel bondowan sopo kang dadiaran nganti wani mapan oleh sak ngisore Gapura Majapahit apa sing dadi karep aku Gajah Mata jero ana wigati apa nganti kowe mapan sak ngisore Gapura Majapahit aku kepengin weruh kahanan ana ing kutha raja Majapahit goro gek kowe kepengin golek karingkiane Praja Majapahit malah becik manut rangket panggiri panjenengan niku sinten ngantos panjenengan dakwa dhateng kula yen kula telik sandi pados karinggan ing Majapahit Aditya Warman Kanjeng Raden Aditya Warman bener
panjenengan sak katring Panjenengan Jajaran banyak lang Senopati Kebo Maruto. Kebo Maruto. Babar pisan kula mboten badhe tumindak kala. Aja sak. Iki wayah kudu wayah. Kowe wani ana ing desae Gaplawira Tirta. Cetha yen kowe musuh sajroning selimut. Raden banyak lang. Yen panjenengan meksa dateng kula supados kula ngaku yen kula tresan kula mboten trima kula bare sabya dateng keselamatan diri pribadi. Monggo dhisik yen pancen kowe ora goroh. Kowe kepengin mengerti leker gentonge Praja Majapahit. Njur entuk palilah sapa nganti kowe mlebu wonten ana ing Praja Majapahit. Gusti Putri Tribuan Kanthi bukti apa? kula mboten saged nuduhaken bukti dhateng panjenengan. Oh, ora bisa diduhake bukti. Yen ngono cetha kowe goroh lan aku. Gelem manut tak rangket. Menawi kula bangga Bongko bak sembadani iki. Kanoman paring jauh. panci dudu ancine kowe mlebu ing gapura Wilwatika apa meneh nganti kowe komo wani nyempangani para satriyaning Majapahit kae Raden Aditya Warman saka Pagaruyung para senopati Gusti Pati senajane kula mapan wonten ing Garang Pradesan asmu panjenengan sampun kawon karyan panjenengan Gusti Pati Arya Tata. syukur yen kowe Nanging kula mboten tumindak luput kapara kula kepengin sowan kapribaden wonten ngersa dalem Gusti Putri. nanging carane ora kaya ngono kabeh ana tatanane cetha lamun kowe adol gendung kowe mbarang kuane Kanoman ing papan kene ngersa dalem rani Majapahit nembe kemawon tindak lah kok kowe wani-wani ning darpe niat gawe geger yen kae para nom-noman bisa mbok kalahake aja bungah atimu aja girang atimu iki Arya Tata nadyan wis tuwa jompo ngadeg ora jejeg lamun ora tiwak dening cagak mlawe ning tanganku nibani silahmu ora sigar mrapat aja takon dosa Paman Haryata. Sama. Ajeng tumindak menapa panjenengan paman? badhe patra pidana dhateng Neneman nanging meh kemawon kula tumindak cumlorot amberengi mripat kula menawi boten lepat piyambakipun ngagem sesotyaning keprabon Neneman menika kan aran modi. Pancen leres. Sesotya maning ampal kula ingkang gadah. Kula paringake kelawan modi. lajeng menapa sambutan panjenengan kalian modo ngantos panjenengan peparing sesupe menika Monggo kula dijuli. Ngeten paman Haryata. Menawi kula peparing sesupe maning ampal kalian modo menika. Awit rikala kula bedah pikat kalian para
didherekake para prajurit. Wonten ing tengahing kono wonten sadula ingkang ageng. Lajeng turangga kula menika mlarap awit ajrih. Rahayunipun wonten mada ingkang tetulung dhateng ingsun. Menawi boten wonten mada, tartamtu ingsun bakal sedo kalenggak ana ing sainggiling turangga. Mila kula paring sesupe maneh ampal kelawan mada. Awit ageng panariman ingsun kelawan Gajah Mada Pak. Dados mekaten cariyos. Nggih. Menapa dipun keparingaken kula wawanen, Pak? Monggo. Mada Sabda sing paring gedhe pangapuramu jer aku wong tuwa kang babar pisan ngilangi marang kawicaksanan. Gusti Patih kula ingkang lepat jalaran kula boten ngaturaken sesupe peparing dalem Gusti Ayu Triguan malah kaporo panjenengan digoyah slipit dhateng kula ingkang nyuwun pangapunten. Ya menika sepadha-padha ngerti Semono uga aku Mada. Aku duweni kaluputan kowe mergo aku wis cobiya lan wektu dina iki aku njaluk pangapura sing gedhe. Raden, kosok wangsulipun. Semono uga pisan bakal modho. Gusti Senopati. Ing panuwun samudra pangarsami awit kula menika mboten mangertosi lagu-lagu panjenengan. Boten napa-napa Gusti Senopati. Semanten kula modho kula ugi lepat kagem panjenengan. Lha kula ngapunten. Gusti panjenengan matur. Dawuh satenane kuwi sapa jenengmu? Kok nganti kaklah Mada? nami kula satuhunipun menika Gajah saking dusun Mada. Joko Gajah saka desa Mada. Juwita Ratu, Injih kados pundi paman? menawi ngaten pasukenan kula mbok menawi badhe dados kasunyatan. Nak menawi kados mengaten. Juwita Ratu, Kados pundi? Mada Wanca. Raden Paman nuju sawijining dinten wancin dalu kula nyupena rumaos kula panjenengan lan sedaya kula wangsa Majapahit sesaji wonten ing candhi penataran kadadak nengah-nengahing sesaji Gunung Kelut Kordo mbledos ngutahaken lahar lampahing lahar ngaler ngetan tumuju wonten ing kedhaton Majapahit. Anehipun Pripun paman? wonten satengah-tengahing lahar wonten wewujudan kewan gajah ingkang ing sanginggilipun wonten ponang jabang bayi ingkang sumunar amblarengi mripat wonten wisik ingkang dumeling bayi ingkang wonten saninggiling gajah menika benjang ingkang badhe mujudaken kajayaning Majapahit kencar-kencar pindha kencana rukmi dening onang jabang bayi kala wau saking dusun Mada nitik dhateng asmanipun Gajah saking dusun Mada mbok menawi Gajah Mada menika ingkang benjang migunani tumrap Majapahit. Menawi ngaten Gusti Patih. Sesambetan pangantiku panjenengan menawi dipun keparingaken enjang-enjang kula badhe ngaturaken sumpah minangka prajurit wonten Majapahit. Mada sineksenan Juwita Ratu lan kabeh nayaka kanggo pengantep-anteping sumpahmu sepisan kowe tak daku dadi putra angkatku wiwit dina iki. Wah, Kaping pindho aku wis jompo
palungganku patih amangku kuming Majapahit ndak pasrahke marangku. Wiwit kalenggan iki sadurunging kowe sumpah kowe diresmekake pinangka pepatih amangku bumi ing Majapahit. Ingaten kula enjang-enjang sang ngandhaping gapura Welwotik badhe ngaturaken sumpah minangka prajurit Bayangkara. Sudayati Iji kados. nuwun lilah kae menapa dipun keparengaken Sumangga. Raden lan kabeh para senopati sarengga nyawarake para kawula kang supaya nglumpuk ana ing sangareping gapura Welwotik ta. Gajah Mada bakal mujudake sumpah. Gusti Ayu, yen ngaten kepareng kula badhe tumuli kawis sedaya ukuran sumpah. Thank you.